Yang aku meh takon iki. Yeh, takon apa yang? Dadi nek lanang ngeterke wedok liya kuwi selingkuh. Selingkuh lah. Lah nek kowe diterke lanang liyane, Ya ora, kuwi kan mung kanca tok. tapi kuwi kan lanang liyane lho. Ya tetep bae ta, kaya aku ndek kanca lanang, terus ngeterke aku mulih. Dadi ya wajar ta apikan yang. Tapi misale ya, nek aku ngeterke wedok liya piye? Berarti koncoku yang. Ya ora no, kuwi jenenge selingkuh. Lah kok Piye to yang? Ya kowe kan ngeterke lawan jenis. Use your hand. Bruh. astaga, mumet dasku.